Kan anu. Tapi ora apa-apa lek kirim duit ngono. Lha yo kuwi yo mesti to. Ngono ya. Anu lho omong aku tak metu ae ngono lho ben. Penak. Tapi balerane panggah. Ayo mak, ayo lu awake dhewe. Penak men cingire. Ayo awake dhewe mesti gajala yo balik desa. Iya ya kowe iki wong pangkat, wong balik desa kowe iki pengurus. Yo. Aku ndak menyek teko iki. Ora aku mek kok. Yo leggingmu wis kombor kabeh lho wisan glok. Leggingmu wis kombor kabeh lho. Pedal Mami iki pedal. Mulane keramas bar. Mulane keramas yo lho bar esuk meng. Woi, ala tas mabui tas pedal. Gak sok enak. Sumpah. Lah. Ngono iki disumpahke wani. Kok ndele tanganmu. Ora. Ayo lho blok paralan Bu Guru, jan malan gardo lontang ayo. Ayo lho kowe iki goblok e. Jenengmu ndi? Lah yo mbong. Jenio digo Mbak Win. Aku pamrah. Jenio digo Mbak Win. Oh ngene diterima dulu ya. Kok teko ngendi ngono? Teko kuno. Ora usah ceplok. Ora rasa. Umume wis jenenge. Iki gak umum lho iki. Wis temblok ki mlaku. Oh iya diterima dulu. Iki wong loro iki kaose sepo waduh Mas Wanto iki ndek. Wis to rasane repot-repot. Semua ya. Panen rukun iki. Yo terus foto semawon to. Iki sinyal ikan. Oke, tim Gatel. Ayo Ibu Bugi. Yo. Bumbugi. Iwan Bulan. Penak lho Nogo Saran. Salahmu e mutu Nogo Saran, manut aku teko omah. Lah yo ndi aku. Ah liwat kene iki. Heh? Wong ngopi ngendi aku ndak ero lho. Lah ndi liwat ndi? Lho, Kuwi medhen rono iki. wis diomongi lek kuburan kok langgeng kropi ndi piye? Liwat. Lama pinggir kuburan. Aku nek kene iku cok. Iya sisane. Beres ngene to, metro to. Awang ngucap iki jenenge. Sengon. Tenan iki. Saiki gendi kowe, awakmu iki kata-katamu apa? Kata-kataku ngene ya tak dulu. Aja ngupus. Gak ngono kata-kataku. Tak dutai kata-kata to. Iya. Wong kuwi sing ndak eruh Ngatur-atur ki wong salah karo bener ya, sik tabu ya. Terus dhek njaluk sepuro. Kuwi jenenge wong bijaksana. Tapi wong kuwi lek njaluk sepuro dhek ngerti lek dhek bener. Kuwi apa, Cak? Bojomu. Wah, lah kok iso we? Aku tahu ngono lho. Kok iso e dhek muni ngono? Ya aku tahu ngono lho. Tahu nyapa? Patri. Tahu ngalami. muri ya. Patri. Iya, Bir. Kata-kata apa nih? Lah iya. Mahmu piye tanggal 20 ya? Oke. ya. Butuhmu lampu pira? Langsung ndut udah. Langsung nduk apa? Butuhmu lampu pira? Aku iki langsung kok. Wani takoki langsung tak. Lek kata-kata Lampumu anu ndek pira lho, Kek? Butuhmu pira? Ya duitku nek sitok iki. Cilik kayak melarak. Aku ki telek wae diungkil lho karo tak. Apa nang manjut pira to rumahku? Apa duwe? Lekku. Butuhmu pira kek iki? Oh, kita niki. Gendi tak balik. Lampumu nganu pira, Kek? Butuhmu pira? Unggul sik. Ora unggul iki terus yo cukup produk. Baru lha nek pira? Nang omah nek pira lampu? Apa duwe? Sitok, aku ki mamane wis tekok sirum lho. Apa duwe? Lah ngono kae. Wis mek sitok kae lho. Sitok om tibak ya nek. Ceri bel. Jadi bel. Ceri bel karo Cari gabel. Cari bel ada cari gabel. iya. Panas lur. Tiup ngono kok. Tapi nang kene sing yup, ya toh, kene yup serumah. Nanti tak omah tok aku.
Barisan kok ngene ya. Piye gelis ya ngene semari. Gelis sing mangkat dhisik ae mangkat keri bae pagane mburi to lho. Cilik saiki kok tugu dilakoni kok tugu kok sendangis padha semaput. Baru tidak pas. Biyen dono ya. Biyen kan kulino dilatih mlaku, nek kok awake kan mangkate kan Kuwi SMP tau ngalami baris kok Pak Pelem ndak? Kok Pak Pelem kok masjid sing anu saiki madrasah lho. Urung lek dulu ya. Boleh awake dhewe kok kono ya. Wong kan kapal ki rute sing paling dawa ki Buger kono. Awite kok tumpak Pringesor sampai teko Nampian. Oh iki. Biyen SD tenan sampai kesel. Iki ya iki. 2 tahun. Bah dan tenan. Dalan biyen kan wayang muda. Sopo sik? Abul. Sini sapa? Apa? Iyong lah kok syutingan pene panas kaya ngene lho. Iya ta. Nek padha mam es ngono. Iyong. Mam es. war. Apa kuwi? Astagfirullah. Lho kok nyelang nih. Lho, Pokoknya iki. pokoknya iki. Iku juga ya kemudian gampang. Nyelang nih nyugat bakul es. Intel gitu gara-gara nih. Pak lo tak omongnya. Seminggu setikan meyabat ya lo. Lho ese. Nyegati bakul es mah. Geriyo. Aku kalingan biyen jajan utang uji bisa. Sangat rezeki sawo dan tak senate kok ya. Yang milan gak nyolong ya? Aku ora nyolong, Pak. Jadi utang. Utang. Utang sakit repes. Mana itu turun anakmu kae? Apa? Tidak. Pentol apa kae? Utang ngono. Lemas. Heeh. Iki toppingnya anu iki. Atos sih. Sendok. Ya duduk deh ngene iki campuri anu no enak. Kita kan bayang nih. Esmonio. Biasa enak Pak. Es moni. Timbang ngono ya ngene lah. Iya nak kok malah mau dipakai. Apa jajan lho. Yang lain. Ini kurang setunggal itu sing pulang kae. Jaluk online. Kurang setunggal kan ndek loro kene. Jancuk lek iki ben ngono to. Jenenge kok lemu buah-buah kok iram iki. Jenjak ngono lho. Sing ngkung kan lho. Loh. Sing mbake ngkung niku sampun apa dereng, Pak? Sama sing anu neh. Urung kok urung tek kok. Kita diungkas. Nanti panggil. Anton sing nambah. Jadi, Ya mau Pak, Pak. lagi ndane. Pemerintah. Yo. Ada lagi kurang. Aku sing opak, Pak. Aku mboten Mas Haji nang tanah. Sing opak loro wol. Pak, Pak. Gini diawiti kae itu, tampil kae itu. Langsung lah kan. Dake aja double kowe urung oleh videono kok. Urung oleh videono. Menyek dilokan kae. Piro? Nol. Lah ya kene kene piye ta? Urung oleh video wis luwe. Ayo anu lek sing kok ngene. Dua iso Pak kok jeblok. Ya tuh lek mambengi tas acara mangan es ya ini ki. Nek teng ndak nemen kok. Ayo. Anyep ya. Ah, kesel Pak lo. Kayak antres ngono. Cempluk ngengkleng ke lho, ndang peseno. Pantau besar kayak acara porno aja. Pokoknya nyambung karo Pak Didik pas awal. Ya, kalau mau gue tenan,